Nggih, kok ngawise mau enek urusan ning ngawis delok terus lagi mrene. Emang. Ono. Jadi kok mang dhewe kan. Mbok upel iki ning ngono ndare dia. Aku kok nang mbok nawani sambil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Lanjut guys, ini kita kan Mbak Marsama kita kok. Itu ibunya Mbak Daning. Jangan korot cipir itu. Oh, sing dawa lar niku. Ndek tuh Blistro kok blutru. Pite. Blistro. Ini apa? Blistro kok blutru. Jangan bening. Kadang sing tempe blutru ge masak iki lombok kita enak marga dilek lari temanku. Apa tuh iki? Mantel iki. Kon luku 1 juta duit saiki. Wah, ngomong. Nggih. Tidak ora de diabot kaya. Apa iki? Pak gua tak Guyon Cak. Iki larang iki. 1 juta loh, kan aku 1 juta loh duitnya saya ini jari. Saya kira guyon gitu. Jabat karo saya. Saya udah. Gini penak. Gede sing stoke. Nah iki lho Dek, sampean delendi yo gak sedeng. Lah iki gablek duit sampe nawar. Wong omahe sampean yo mejane wis loro. Iki siji iki buku saya kene iki lho ngene. Mending iki sampean titipno kene ae. Ora nek titip. Nek jero sapa. Lek iki lagi sampean dijak apa delendi? Di rumah sih saya kene. Ora sedeng. Sing diombak detik kok ngene kok malah sedeng lho, Cak. Gak jelas lah. Oh tak terus judul nyetane. Wis bar kabeh ya mau ya. Alhamdulillah. Pindah bar suro. Bar suro. Iya. Mulai tanggal 16 wis suro. Ya. Engko bar suro engko terus digolekno. Berarti dino terus engko dipindah. Tanggal 15 abangnya nang 15 16 merah. Gedangnya ya aku sing gore yo Cak gedang. Oke. gedangnya PN berarti pangkromane Selasa ring ini bulan apa? Surone ini tanggal abangnya Rebu. Nek Jawa kuwi Kemis. surone Rebu, nek nasional surone Selasa. itu pangkromane Selasa Nek hitungan Jawa wis Oh iya Selasa. Rebu. Kemis nek gak Rebu. Kemis lagi Kemis. Nek Jawa Kemis, nek nasional Selasa. Enggal-enggalan Mbak Di. Sing bener Kemis. Kemis. Kemis legi dah. Jawa ya. ini ngeyel demongnya Kemis Kemis legi kok sampean kok ngono. Nek Jawa Kemis, tapi nek nasional Selasa. Kan ngene. berarti pangkromane Niki tanggal Kemis kan, tapi kan mulainya kan Rebu, sore kan mulai Kemis guys. Kayak Jawa nih. kan dipakai apa nggak boleh tinggal nggak boleh pindah rumah nggak boleh boyongan nggak boleh rumah nggak boleh orang jalan dia baik Kuwi Kemis legi. betul pangkromane ya bukuan Berarti sampean ngomongnya kayak Kemis legi. Apa nih? Ambo kon ngalor ngacam ya. Iya, Kemis. Kemis kan. berarti Rabu Kemis. Iya. Bakso. Bengko madhe mendi kan? Lumayan madhe mendi. Ora ulet kuwi. Jelem kowe nak masuk. Nek ora bojor keloloten kuwi mau ora iso. Aja wong tuwek. Nek kira pentol. Keloloten. Keloloten. Wong ngamen Terus Ya wis nek keloloten nek tak lebare telakku dhewe. bakso deh. Bakso Ngawi. Bener bakso tak pasakne lek ora. saya nih enak nih titik. Mini niki Terus manis. jadi alhamdulillah kemarin. Haji Saimun. Niki enak bakso nih. Haji Saimun. Nggih Haji Saimun. Kamu sak dulu ngantar Pak Sam ya? Tak kenal Pak. Boten niku nganu apa jenenge SMP 1 yo. Ceritane SMP 1. Aku nang Pak Sam ben dijan-jan ngantar kabul. Oh niku SMP. Sebenarnya kuotas kuwi to. Iki alon-alon iki. Ya yo anake tuku kuotas kuwi. Nggih. Gampang no. Nggih. Oh betul betul. Saya dijane anggar arisan kantor. Nggih. Kantor napa diri? Pengairan Barang BU. Pak Samsa ini di sini. Wih, Kan kantor Mbak kenan, Mbak terus sampe sing panggiling yo.
Dia bengi Mas ya telepon suwi tak tekan kuwi. Itu kalau nar di sini kan kecelakaan kuwi terus. Oh, kecelakaan Iya. ya. Di tupang. Enggak, Weh. tapi gak piye-piye to, gak cacat gak piye. Anu sikile wong mah. Terus ngautur suruh. Kandune ini Surabaya. Dan baru kadang niliki. Main mari. Kadang niliki to sesuatu awakmu. Loh, Ari kae jane kono opo? Wis pindah ning tak dono ning tembus kok gak diturun biarin ya terus aku iki wong kesusu kancamu gak do biarin kok. Emang baik semua, bahasa apa? Pomo. Ngomong kasih dah. Nggih. Kayak tekan iki. Loh, tapi bojone ndak ndara sing isih tau dijak rene dhisik kae. Iya. Yo, anake sing lemek kan begini. Silvi sing yo. Sipa. Sipa bosok. Sipa jenenge kaya wong. Tunggale Pak Kancil, guys. Kuwi enek sing ning luar Jawa. Jambi. Gak tau mulih dhisik terus tau lunga to. Terus dikira mbok wong tuane iki mati. Perang-perang puluh tahun gak tau enek, terus akhirnya mulih tapi mulih nggo bojone dhisik tau. Zaman cilikanku cek omahe cek ning Mas kene. dhewe makan ki yo. Ning kene terus wae. Tapi pokoke gak tau hampir tidak pernah mulih ning desa. Yo kalau. Nanti jarang ning kono kan kuwi tak omongi nek ning Jambi. Loh, ya aku ya memang Jambi ya mau ngomong Jambi kan ini Pak Bangsa kan jek penilai mbahmu. Terus kita kayak nomere terus dulu ini. Aku tuh kok langsung rono. Lumayan kayak awal kita bilang. Tunggalemu pira to, Pak? 5 ya. Rolas. Lho, sing urip kok nek sing mati ya oke. Yang ini. Mereka kan suci. Apa-apa meneh. Terus pae. Lenar lah ya. Kan kan ada 4 ya. 6 Pak. Yang ninggal sita karek 5. Wasrine ugi kok. Ning yo Kayak PR, ninggal. Saudaraku kita ri. Nggih, katan jenenge. Nah ini di kuburan Mbak Emi Menurut apa? ceritane Pak tak begitu paham kabeh nak cara urip kabeh. Rolas. Ya. Ibu-ibu par kuwi ya sita. Oh, wong tuane Bu Parwi jadi tunggalmu ya, Pak. Iya. Terus ibuke Iya. nganu ya. Iya. Mbak Yumu. Iya, nomor 3. Kayak aku karo ayu ngono berarti. Iya. Nah, Beda ya. Beda itu tunggal kandung kok. Kowe lek sumi karo Mak Parti iki Maksudnya nek dulur, mesti nek ya beda. Siji kandung kowe. Nek kowe iki karo Ayu ki wong beda. Pak kok sok kowe kok lek sumi pake Mbah Kliwon. Lek sumi pake Mbah Kliwon, Mak Parti lah pake Mbah Kliwon. Kan ora sekandung, pake padha. Sing di nek agama ki sing sekandung ki pake padha. Ya Wis sekandung Pak. Tangga wis sekandung. Meskipun mboke beda, lho. Iki agama ki ngono. Nek pake padha kuwi diitung sekandung nek ning agama. nek adewe kan netara kandung Pak Mbok. Iya. Ya Pak ya. Iya. Aja guyu kowe apa? anake buta ijo. Pak Eka tuh tak takok iki masari kadang anak pikiran ke anakmu. Aku anakmu apa ora? Iya. Jujur nih kamera. Iya. Notoi Pak. Nek aku bener dikek duit piro? Oh, orang gagal paham ya. Gagal paham ra Nek aku cetha. jari anake Pak Duh. piye tapi nek aku gak anake, aku gak digaji pirang tahun ngono. Wah, lah. Baru dah. Totoan sing di Lali paling. Sing asli piye Pak? Sing asli. Anake. Yo, anake. Ngopeni Pak nganu kok. Kuwi Pak, jadi ngene, aku ki nek Pak Kancil ya ora iya sing ngopeni Pakmu asline iki ki anake Pakmu. Iki lho ramban ngono Mas. Yo. Pintu. Ini kekelan mergo paham, guys. Apa tuh? Ini jokes guys guyonan. Susah guys ini kita ini masalahnya. Waktu mengandung Pak Ganjar dapat musika urusan Lah kayu, percaya guys. fakta itu. Kita tahun Wes ngomong 2007. ramban ki kowe dhewe kok malah kowe nangis ta cedhok. 2007 ya. 2007. Musika urusan kayu di hutan.
Yang penjara. Terus akhirnya di penjara 8 bulan. Lahir segor ini. Terus selama Lahir ini menderita sangat parah. posisi udah mengandung tua guys, Pak Kanjel dapat tayangan itu posisi mapan mengandung tua. Aku sudah cerita hari-hari sampai sekarang. Nomor Selama di dalam penjara pun Pak Kanjel tetap selalu berdoa berharap punya anak cewek gitu kan. Setiap malam siapa selalu sembahyang tahajud. Ya, alhamdulillah terkabul guys. Nah, lahir cewek gitu. Ica. Setelah lahir Pak Kanjel baru divonis guys. Divonis selama 8 bulan. Nah, makanya semenjak lahiran itu sampai 8 bulan Pak Kanjel baru bisa Ketemu. pulang. Jadi wes baru gede bisa iki, tahu. wes 8 sasi. Lorong Pulang sasi. dari penjara Iki dhisik lahirnya nang kene ya, Mbah ya. Tek kowe sing ngadeni Sing ngadani sapa? Kira-kira. Iki dhisik lahirnya nang rumah sakit apa langsung nang omah? langsung metu kan nglarani. Aku terus ngiwo aku tak yo wedi nek wong bae. Ngiwo. Wes ae Mindah guys, mindah. dukune. Wes lah aku temu omah. Dukune dhisik sapa to? Demi Oh, iki Mbah Ra tenan bener. anu metune lanang wedok. Wedok syukur nek wedok aku. Kowe mak umi jane ambek aku. Gak alhamdulillah sih. Wis pelayan wis tak kono kalung. Dol, tak kono maneh didolne wis. Nah itu riwayatnya ini mengandungnya itu Pak Kanjel dapat musik lah guys. Urusan kayu. apa ta Mas itu Jadi bang di dalam terus penjara itu bukan arti Gila-gila. Lahirnya kriminal enak ya. kok. Nah, hampir nih. Masalah itu. Moro-moro metu ya, Mbah. Ya, pokoknya nang hampir juga. nih. Ada nih gebret metu cah. Alamat Kowe ngising metu. Alhamdulillah kowe to Ada anu lancar kok memangnya. Arep go nyawa. Undung. Ya kowe metu ketotot ya niki budal, Mbok. Man budal ngawi. Kowe ditinggal tak lole degane nganti Aku rong. Mbak, aku ada. Tak lole degane. Kalau aku dilalui siapa aku? Enggak. Ya Hari-hari ini nunggu, Pak. Urung metu. Go nyawa apa ya? Oh tidak lari kan hari-hari. Jadi bayi ditinggal Kak. Romat lamu tak lole degane tak golek degan rong. Iya, Mbak. Mas aku nih ini sore, Mbak. Sing ngadani sapa sing ngadani? Tak sing ngadani sapa? Iki sing ngadani sok elek sing ngadani kok ora bisa umpet dipisu. Iki dhisik sing ngadani apa ora bisa. Waduh. Pantesan salah kapur. Mbak Jani mau PKU kan ngadani Pak Erdogan HP ning jowo. Itu Mas. Dhisik iki pas nangis ki nganu guys, wis kan wis bar di gedong to, tapi didusi ya Mbak ya. Konangane kuping siji. Nah, kok bobot wis tak kandhani. Mae tak Bukan kandhani. itu kok. Eti. Ngerti lagi tikus. Wong bobot iki ora kena dondom. Besok nanam ciri terus piye? Ya tanya kupinge siji. Tak kono ciri. Dan mikir Iya. Bolak-balik mbokmu. Tonggoku iki lho sikile kan belah pitik gak ditaleni gak iki lho pas aku nih Cek. Pak Bayakun ning wong bobot iki gak kena dondom. kena karo Nah, boleh bayi. ciri aku ya ciri. kawin belah pitik kuwi ora diuculi sikile. Bujune hamil. Wah, lu sing ditahanan iso sikile. Walah. Ngono iki ketoke iki ilok-iloke wong Jawa tapi Wong nyata guys. Nah, Mas Jalan juga tekani gak gugu. Itu Mas Jalan nyata anakku dhewe ya. Mas Jalan kan bojomu hamil kok mancing mbok rukani ngenane. Lho, kan saya kan cacat gini. Bodak sithik Ya, ya. kan kayak juga pancing. Bodak sithik ket lahir. Bodak sithik. Enggak gelem tukul ket lahir. Ini tantenya Oh, si ngono ya? Bayu, karena memang tenan. Ilok-ilok wong Jawa. Mau dhisik jarmu iki. Hamil itu enggak? Akeh. Lha kuwi anake Mas to. Endi? Alah wis apa jenenge? nganu. Nyapa kuwi? Ya ora gelem tukul rambute saiki diobati apa ya saiki ora tukul. Ora pancing. Nano. Kan dhisik Apenan. Pemancing. Adnan. Ini tonggo gue tenan. Mas Bayaku ini juga dukun bayi. Kuwi ya wis sampo sing ngopo ae. Lho kuwi memang urung tukul ora betul. Iya wis gak tukul. Ket lahir kene dadi tenanan ya. Iya tenan emangnya tenan. Nangis. Pak disediakno wali ngono. Nggih. Nggih. Kok cemono dadi tenanan. Dhisik, zaman dhisik. Lah sampe Mbak Min kae yo. Tikane gak percaya. Wonge kan anu gendeng kuwi. Wong. Lah ini gini. Ya
Ya. Langsung kan iki sing maris gede. Nah wong bojone ngene. wong bojone wong lanang. Nah bojone meteng tutup-tutup aku ya ora oleh. Nek wong desa Wong dhisik ya. Ngakom klambi oke gak oleh. Tapi Pantangan. wong kae ku soalé wong kemprok, wong marota. ora sregep. Emang kan emang gak oleh. Bah, Nang jobo ore-ore rambut gak oleh. Wong tengah ora meteng kemprok oke ya ora oleh. Ini nane ya ndang diombel. Ati hukum yo. Stop. iki ngecek Kuwi terus. Nggih sampe sampean aku balik nang gene ora pengen dihapusi kancil. Kok naik kancil. Iki dihapusi ben iki gak minder. Koyo karo kancil. ada aku ora ngomong Alah ngono. Kuwi asline kan anak kae lho. Kae makane aku mirip to iki. astagfirullah. Sampe dijer karo kae kuduran rak mirip. Ngono kuwi terus ana nggawe konten apa status apa ngono yang aku rakur ya sama ini. iya to Cak. Oh, gak ana ngomong apa nih? Langsung. Bakdo niku suro Oh, ya bas lo sesasi lo ya. nggih bakdo suro mungkin dipindah Sapar. Merah. Nah, kondisi ini ya bukan suro. oke master sedoyo dan ini kan iso dipindah Dia minatnya apa sih? Kembang. Jole mana-mana harus dipindah. dipindah Nggih, kabeh pindah. Ini kan kembang apa? kembung niku niku boten pondasi Oh, dilem karo. niku ki watu Rong meteran. pondasi dhisik kan dodo Oh, ya ini mah RS kan tau. watu dhisik Maksudnya nggih turun niku meteran. niku watu boten pondasi niku Pak, Pak, keprene, Pak. Aku tuh kok tak. Mati kene. Yo, Pak RS ke yo. Alise pake aku. niku saged dipindah mangga Irungku mantul ya, Pak. jangan mindahi penak gebyokan Kayak sapa? Kok enggak dia ini yo. Kayak party. Mana aku mau diborong ngene. Jadi bautan nang iki kabeh sak baut semua siji wong 8, sak bak wong 9. Lah sing jero kamar kan utuh kabeh ri. Kuwi. Dadi langsung prong-prong ngono, gak ditadali. Aman bakso ya, Man. Dang, penak ngonten sama jaman. Cedok e. Gak diusung iki, padha mulai. nggih Padha kere. Tengah ndak iso diburi. lagi Tapi tahu. Ojo plastik. iki padha Buka mangkok ta? Mangkok. geser kal Ane ra cucul mungkin. Tengah iki dipikul. buka paling Ini ngomong ngono tak ya? Kayak dilong. Mas. Iki harus tangkap. Lah itu di jalan tengah. Pak Gun kan dia kan dia sengguri kan ya kene ilang-ilang dipikul wong aki. Oh depan sampai belakang. Jadi Ya kok tergantung wonge sing borong. kayak orang remote. Kayak kena dipikul. Babayan juga main Tapi remote. nah wonge Saya tertata. mandek dipikul. Kita mandek. Kita ayo cepet kok. Mbah semua. Buat Thailand lo malah luwih cepet. itu ceromono kok dituduhno jajah kok dituduhno Kono. piye Jebol. dituduhno wong kono ku piye tok ceromono Mana ada mangkok. wong anu di video ku apik ngono lho kae ngarep kiri samping jero Yo. dituduhne nek free Nek ini didadali kan wis anu. Pak Nek dipikul kuwi kan harus orang banyak ri. Aku kan sudah loh. Orang nang video termono lundur sepedaan coba ndelok kene. Karuan. Tapi minggu termono wis rantangan malah tak loloni. Paling kadang-kadang kadang-kadang tak teteli. malah penak Malah nggih, malah. kowe wangi ngono cepet soalnya cek masang watu Ya ayo tak teteli kabeh. teteli sih tapi gak mbok teteli gebyokan ngono kuwi lho aja maksud aja sitok-sitok sak gambir kebaane lho Pak Bun kuwi sak burunge sesuk tak pindah. Usuk ya. gandot ceromono sok diteteli gebyokan ngono lho Aku sesuk dilari saiki yo dikebaki kabeh kang kabeh resi karek kopong main. Ketika ada li kabeh. Sekarang tambahane karek ndonjong. ki omah 50 tahun Ngerani nyerang kawak bos. Kawak guys. Ini iki. Omah iki pindah kene Ngeri iki mah kawak pol. Gendenge jek enak kan ning ngarepan ya nek gendeng turahan kae. Kok iso ge nyalini sing kene sing bolong-bolong apa ceblok kene iki. Oke. Omai. Dadi iki sak mene kabeh, guys. Wis payu. Sak apa jeneng kan enak iki nek telone kan tel loro. Lah wis sing kono ngene kono sing kene ngene kene sampe ngguri kae. Sampai kena kono kok kae. Dadi sing
apa jenenge sumur iki malah kene, melok sing pembelian terakhir. Tapi Mbak Marsam Jeso gawe Saya ajak iki nawang kula ini lagi nawang saya ngirim kene sik soto ya Pak. Nawang kok ya konten Mas Aris sik. Sopo? Nawang. Nah, entah nawan bayu. Kita ning. Disuruh pola nih. Melam jero no. Iya. Dorot piring. enggak putah. Putah, Mbah. Putah kiwat untuk ke banter.